Ojo nganti salah ing panompo. Ora ngumapake barisaning prajurit saha ing Kabupaten Demak. Nggih, Minasinggo. Jauh Aurelio, aku ngerti yen sirahmu bisa nyapih pepeten ing kraton Majapahit. Keng nalika semana ana korgane Kumarcuwet ing Kabupaten Grati. Nganti siramu tatu arang keranjang Lesman nanging persaudaraan sinuwun Prabu Brahmakunjung keng nalika semana Sri Subasiti isih ana ing sajroning Bokar. kula ngertos man Monggo ing kari kalenggan iki Sri Subasiti wis diwini suda dadi ratu ing kraton Majapahit. Mula sing tak karepake aja nganti siramu kuwi kersakake Sri Subasiti Kencanawu. Pilien ning Kabupaten Kediri Basan 40 sisih. Pun paman ora bakal suwala bakal notok korine nginang jambe suwe bakal tak paringake kelawan siramu mergo aku ngerti anggonmu labet ing kraton Majapahit. Kita tohane nyawa. Ela bali yo. nanging nuwun sewu nggih man nggih. Alam nalika semanten Sinuwun Prabu Brahmatunjung ngawontenaken Giri Sayembara. Iya. Panjenengan lak pinangka paseksan. Yo, aku nek seri. Menawi wekdal samenika Sinuwun Prabu Brahmatunjung sampun nurut ing kasedhan jati sowan wonten pengayoman. Iya. Niku lak dede perkawis kula sinaosa ing wekdal samenika Tiap Ayu Kencanawu ingkang nggadhahi gambar palwana wonten ing Majapahit. Man janji nggih janji, ganjaran nggih ganjaran. Oh, Mila saking menika boten ketang namung sekedap bebasan sadang sapenginan kula kepengin sesanjingan bebojoan kalih Dyah Ayu Kencanawu. saran Jauh man. yen siramu ngucap nalika semono Nggih. Paman Sindoro Giri minangka dadi pasen. Ngerti aku labuh-labet tumrap negara ing kraton Majapahit. Mula pun paman meper marang siram liyane wae. Luraing Iya yo. janji pinangka utang. Janji pinangka. Nggih, kedapipun kepati. kepati. Napa kudu dilaksanakan? Nggih. Men. Menawi ing wekdal samenika kula ken mangsul wonten Blambangan mboten kinantenan Dyah Ayu Kencanawu. Kula mboten purun. Hus. Liyane, Ndun mboten liyane, mboten liyane, kula mboten liyane. menawi Patrani. Ndun Nggih kula aku sembalang man kepindah malih nggih man sinaosa kula man sembalani kula mboten napa-napa menawi kula kelambahan jauh Dyah Ayu Kencanawu. Piye? Piye? Liyane, Mboten liyane, mboten liyane. Yes. Ben, ben, ben. pangapuntenipun Gihman menawi kula wantun dhateng dika awit panjenengan ingkang miwiti perkawis menika man. Piye?
Ora kena andake. Pancen kowe iki wong makan. Man. Bedo. Ketrucut kebacut. Nggih. Tenane aku ora tega lan metala. Nyawe setane paman sing Durejo. Nggih. Ning dhewene wangkal ora gelem ndhawuhi aku kaudia. Ayo kencana nguyon. Yun, sakmenika kados pundi lho, Rai? Apanono? Nggih. Ndak umpamake wong nyabrang segara. Nggih. Aku wis ana ning tengah-tengah. Kedahipun? Aku mbacut kebus. Nggih. Bali ya kebus. Laku prayogi. Sisan Bacot. gawe. Soan yang saka Guru Majapahit ana ing Tuban. Monggo kula terakaken lho, Rai. berkencang bapak pong waru doyong diteker. Di tahunan bujang karo kaki rong glawe. Sirong gak ana ing sanggaring palenggapan. Gandaning dupa kang kumlung. Wiwit saka ing sanggar pamujan munggah ana ing kahyangan Salendra Bawon. Eyang pukulun Kaneka Putra. Panjenengan tegap Patio. Ya. Kuku sing dupa kang kumlun mau gawe reking kahyangan nganti sakabeng para dewa Durandara para widodari lan para absan padha nungsang
semboyang nganti dadi kawigatene Kaki Pramestya Bathara Guru. Ulun jengin kita dinawan mudhun ana ing Arcapada ing ujug. Jengin kita mung kepengin mangerteni tenane jeneng kita kuwi niat duwe sedya. Aja pahit geger. Kula kepengin ngraketaken Murubis Mominat singgo ing Blambangan sarta Majapahit. Perkara jenengan kita mangerteni. Jeneng ulun kuwi pitataning jalma. Handika tedhak abdi nandalem nenggo dawuh eyang pukul. Jane jenengan kita ki wis siti kala wayang munggah ana ing kahyangan mung kanggo jangkeping para dewa. Pinanjut jangkeping dewa. Kula nyuwun medal saged kula ngabdekaken jiwa kula mangsa yuda ngadani pupuh dateng minak singgo Murubis maupun kula nyuwun. Jeneng kita dina iki durung kersa ndak boyong kahyangan ulun kepengin jeneng sira pinanggih kalawan Murubis Mominat. Ya ora dadi apa. Jeneng kita mau bakal ngelingke lamun nulut rangga lawe kepengin ketemu adu aben nglawan Murubis Mominat ora apa-apa ning ngono ana ing tengeran wanggana kang sira campuh perang kalawan Murubis ya ning kono kang sira bakal kasendal mayang. Cukup wong kuwi pitungkasku Kaki Ranggalawi. Jeneng kita bakal undur munggah ana ing kahyangan Kaki. Sang Hyang Pukulun. Ranggalawe Kinarya Senopati Majapahit Mentara. Aku Senopati. Kula ngertos, Kang Mas.
Jika Mantriwira Matangwam Atya Bakti Aprabu Sajarwo Pasamo Ditsaha Tansararana Tansatresna Kinong Patikina Ayaken Musuh Narendra Cakrawaning Jagat Rong Kolawi Nalika aku disumpah Sak ngandhaping Gapura Wirwatikta iki prasetyaku merta kula boten lali kalian sumpah panjenengan Mas kula tansah repot supaya prasetya panjenengan tumrap Majapahit nanging Mas menapa kula lemah kula miwetaken dhateng panjenengan amargi menapa Kang Mas Lampahan menika nyarengi kalian panyupenan kula kala wau dalem yang boten sekeca Kang Mas kowe nyumenop wonten ing pasupenan kula nalikaning kula menika mapan wonten ing sak tengahing taman Yesus sekarang kagem panjenengan Kang Kadadak wonten peksing gagak ingkang nyamber sekar kala wau panjenengan rawuh wonten ing taman sari lan pucung kawontenanipun gagak Kang Mas pucung kepengin ngrebut sekar ingkang kula ronceng saya tahu saya tepi saya tepi ngantos peksing gagak kala wau ical Kang Mas nanging Kang Mas icalipun gagak kala wau nyarengi kalian icalipun panjenengan Kang Mas kula boten kepengin pangipen kula anu musi kula boten kepengin kecalan panjenengan Kang Mas Rongkulawi nyamut damen ingkang putra Kang Mas impenmu ora salah sebab nalikanipun Kakang Manekung uja ing Padepokan ana rawe yang pukulun kaneka yang naron sabdane lawe seliramu bakal pinanjuk kinarya jangkeping dewa nanging aku ing sajroning rasa sang pukulun paring ngono wedal kangge mbaktekaken jiwa raga kula kula kepengin nelabuh Majapahit campuh biyada mangsa pinak jingga pungkasaning Eyang Narada lawe sira tak keparengake pinanggih kalawan pinak jingga ing palagan perang ing kono barengi marang pesating nyawamu garwane
Dewaning Senopati disumpah ing sak ngandhaping gapura bakti dharma hanyeng kuyung hangiring puja lan donga wanita wani ditata bener wong sabate kok kanthi dalam Minak jinggo merong kampuh gajah gelar bondan tanpa ratu Ronggolawe piniji dadi senopati mangkating senopati nitih joli jempono kreta minangka sratine wong Sopati prajurit mangkatku kinayungan song-song payung tukulno Senopati dawuh marang prajurit wong Sopati bedolan song-song kiai tunggul naga ono kuwi dari pilih sepuh menawi song-song tunggul naga wang saking plangkalipun mangkinipun kadipaten Tuban badhe brubuh aku pandang pengayoman Tuban kowe abdiku aku dawuh marang wong Sopati aku Senopati dawuh marang prajurit bedolan song-song kiai tulung kula namung kabar pangeran menawi to kersanipun kanjeng sing Senopati romalan kados namung sedika dawuh Senopati Rogola kula boten kuwawi bedolan sanipun saya ngapusi wong Sopati wis ratine bentuah ing Tuban aku ngerti hatiku biar jalanan kowe yakin marang keyakinanmu yen kowe setya tresno lan bakti sakwise meneh manunggalno cipta rasa lan karsamu bedolan song-song kiai tulung mangkat di pojok kowe nangis
minta pamit ngadane ing pun kakang pamit aku pamit aku titip anak Cina. Kusumalingan. Penjana pun nitit ke wakmu Putri Kuantol. Ampai pun jadi Sinopati Ronggolawe. Putri Manggolo Yudho. Papan peperangan. Menikah wonten jeung Sinopati Ronggolawe. Dalah kula wong sopan. Menawi wonten pidaleman sumaring ayu. Menikah wonten buntaran Tanu Sekati. Nanging sawiki gapura ingkang ageng. Menikah wonten garwa kula nggih bojo kula. Bojo kula menika tembing angger beni. Sepuh uga kula sampun pulung tuan. Namung mawon kutip peling dumateng panjenengan sumaring ayu. Menawi toh putra kemakin berlain si punak Jabang Bayi. Lari pun mijil jalu tawi kaku. Monggo menawi toh badhe pun paring jejimat asma kula sumangga aku. Nanging cinta berlain si punak Jabang Bayi. Mijil pawestri wona mungkin deh pario jimat asmo Sri Wuling kula nyuwun pamit becak. Kula ingkang sowan Kanjeng. Nuwun sewu saderengipun. Boten ateges ingkang putra menika ganggu dumateng kamardikan panjenengan. Awit menapa? Wonten ing sakjamanipun Kori, kula menika kapireng swantenipun tiyangipun tawang tanis. Lajeng kula lebet wonten gedung pusaka. Jebul panjenengan. Astunipun wonten wigatos menapa to Kanjeng? Sekati ibu wis ora bisa gelem. Ati wae ramamu tidak. Tidak wonten pundi Kanjeng? Nanging sak tindake ramamu ninggalke pusaka Kyai Dewandaru kanggo sliramu. Nilaraken Kyai Dewandaru. Nuwun sewu Kanjeng. Kula tansah kapireng. Nate kapireng ujare para wini sepuh. Menawi Kyai Dewandaru menika dipun lengseraken dhateng kula. Ateges Kanjeng Rama menika lengser saking dampari keprabuan Kanjeng. Dados Kanjeng Rama menika wonten ing rana
Mandala Yuda. Sino Kanjeng menika Kanjeng? Kula menika putra. Kula menika anak lanang. Kula kepengin ngatonaken dharma bekti kula manjuk Kanjeng Rama. Kula nyuwun ilah dalem. Keparenget kula menika badhe nderek Kanjeng Rama. Kepareng, boten kepareng. Kula badhe nderek Kanjeng Rama.